pernah wong liwat. Ora, gene apa tuk kae tek koyo wong pekok ngono. Duh, Gomi. Cah aku ki kelar gumun yo. Rego apa-apa saiki nek pasar ki larang kabeh. Lah kabeh-kabeh ki mundak lo Mi. Nek wegah larang yo kono nandura dhewe. Lah mosok to Til, rego terong saiki kowe luwih larang ketimbang teronge Jumaen. Sing larang ki teronge Mas Slamet Mi, gedhi bendal pucuke tur bengkong. Cangkemmu Sri. Sing mbok bahas liyane Slamet apa ora enek? Terong ungu karo terong ijo ki apa beda no Mi? Enakan sing endi? Yo tergantung toh. Yang dijangan ke enak sing ijo, yang disambel enak sing ungu. Yang sing abang nih. Lah apa enak terong abang ki? Enak terongnya bandono masuk angin, dikeroi gembrek. Sabar nih, rasa di rumah nih. Orang yang rumah ke, ngelanggati wong kentir tiwas melu kentir dewe ngo. Pilih kentir timbang pedot. Sama saya mau arahin pedot, jalanmu nih yang. Masih tau gak ya? Cok, cangkemmu gak emosi aja, jalan menang yang. Jari orang melu ngelanggati, ngelanggati jari melu kentir. Iki si Danar melu kentir orang Mi. Piye Mi, melu kentir orang? Melu ya lo Mi, menawa penak. Rasa dikon melu, yang mami ke genah kentir dewe mbak. Dan wes Mi, wes Mi, rasa dilanggati Mi, wes Mi, wes. Wes Mi, wes Mi, sing sabar. Orang rasa mbok langgati nak aku ngomong ke Mi. Stres ya ke? Sopo Mi kuwi muta-muta? Kaya suarane meme. Udu menurutku, tapi sepintas kaya suarane meme. Kentar ya. Boten ki Mi. Mambengi wonge turu lho Mi. Ora metu saka kamar kok. Mendem cumi ping kok Mek. Kowe iki gene oh, takoni kok bisu ae. Masuk angin paling Mi. Kon ngerai-rai sauna lho. Ije enom wis ingkrah-ingkri. Aku lho ora tau jenenge masuk angin kecuali tanggal tuwek. Tak kroki apa kroki Raisa Mek? Ganti kroki Raisa wae aku. Gekno teh hangat Dil. Kae rumantono kesek cah. Aku tak standby ning ngarepan. Nggih Mi. Kayak info penting Mi. Apa? Mbak sing mutah-mutah iki mau memek Mi. Wes ngerti. Wong sing ngendangi wae aku kok. Usut punya usut, ketoke gene yo Mi. Masuk angin. Kowe kok ngerti Mi? Ketok roket mutahe, yen mutah mendem ora ngono kuwi wonge. Yen mutah mendem piye Mi ciri-cirine? Yen mutah mendem ke, saya metu cair. Lah yen masuk angin Mi. Yen masuk angin, muntahe isine panganan, ning ora akeh. Lah yen muntah keracunan Mi. Yen muntah keracunan, metune sithik ning sirah rasane munyer-munyer. Ora mesti sih Mi. Dikandani kok malah ngeyel kowe iki. Lah wingi sore lo sampean jajal tak racun, kok mutahe metune akeh? Cok, wingi sore berarti aku mau racun meneh. Jajal kekebalan lo Mi. Kekebalan diasmu ki yo, dancuk. Jale rego sak dhuwur ngene iki lho Sri. Yo to Mimi, angel temen to rumah tamu. Mi, Mas Yuyat ki mau apa enek? Enek, neng buri.
enak perlu apa toh? Alah, anu Mi, enak perlu sedilit. Kayak gugaan Sri, ngomongnya digulai Lasmi nih ya. Iya Mi, tak gugae. Nek ratangi terongnya tak dudut oleh apa Mi? Dudutan? Ganti pancal weko. Kayak gini kono, digugae. Oke Mi. Yes, dipancal. Yang nyamin ingin ini, Mas Uya turun tangi Mi. Jare yang tangi subuh. Subuh? Sing tangi ondol-ondol ya? Suya tangi subuh? Goglok tuh nyolas. Jare nek turu jam songo. Terus nek subuh wis umbah-umbah. Sangking pekokmu kuwi to. Mung jopo sapu si suya turu ho'oe. Weh dek, tek janur gunung isu-isu rene. Enak apa? Lah piye to Mas? Jare ini sampe niki mah ulang tahun. Mosok lali? Ulang tahun? Oh iya, masalah lali aku larat. Selamat ulang tahun ya Mas. Semoga panjang umur sergep aling golek duit gek nakale kuwi dikurangi. Lah, opo dik teng ngenean barang? Malah gak repot sampean to. Ora, sapa sing ngomong Suyat ulang tahun? Hah? Mas Suyat Mi. Lah jare telung dina kepungkur aling ngomong iki mang ulang tahun. Ulang tahun dia sih kuwi to. Lagi bulan dek wingi lho ulang tahun dikado kondom Purwati. Wis kondo arep ulang tahun meneh. Ngene lho, Mbak. Kan karin jikuke to. Enek sing mingguan, bulanan, tahunan. Lah aku jikuke sing bulanan. Cangkemmu kuwi lho. Kayang jipok sewa ruko bulanan wae. Ancok. Sesanya mbiyek dik ning kene hawan tetep ingit. Kelangkoan kat bayo ora enak berubah nganti gerangkong kang kaya ngono kuwi. Ancok. Emi, tak kandani to. Nyapa? Aku kok curiga ya, Mi. Sajake sing mamek ku metu. Rasa gawe ontran-ontran sing ra geneh kowe iki. Lah logikane lho, Mi. Wis telat sesasi ora M, gek muta-muta iki beda. Lah kok pekok ngono? Kok iso-isone meteng? Kira-kira karo sapa ya dile? Wis ra paham aku nih. Soale dhek iki wis ra kerja rong sasi. Dhek akhir-akhir iki cedhake karo sapa? Coba iling-ilingan. Sik Mi. Mending iki ditekoki karo sing bersangkutan ae daripada awake main tuduh. Oh, iya. Wis ndang kon rene bocah. Nggih, Mi. Nyandil ke Beb, kowe ngerti ora dosa. Dadi wong wedok ora gelem layani wong lanang kuwi dosa gedhe, Beb. Dosa. Ayo lho, ayo. Aku iki gelem-gelem wae, tapi syaratnya siji, nganggo topenge Ariel sik. Lambemu ora padha ewe ngece aku. Mosok aku bubuk tumpuk dadak kanggo topenge niki. Ya terserah, lak gelem ayo, ora gelem ya wis. Maksudmu lho, manjang apa dadak kanggo topenge niki? Heh, ya ben enek fantasine to. Ngawas aku nyawang rupamu ae. Pak nyawang Ariel kan ben enek deg-deg sering ngono. Deg-deg selambimu lho. Ngerti ya? Masih aku kalah rupa. Ning aku menang dawa ya. Selamat pagi, Bos Cil. Heh. Nyapa do tawe kan ngono kuwi? Anu Bos Cil, kersane enten fantasine. Wis dipur, wis koyo Ariel durung iki. Ket kapan Ariel wetenge koyo wong bobot? Lah pekoki mbok aja nemen-nemen to, cah. Gula pas semua yang ku inginkan tak akan ku ulangi. Luka, luka, luka dalam, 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 dalam hatiku. Ini Ariel cuk, malah nyanyi sutradara cinta. Udah lagu ini Ariel loh. Udah blok, ini lagu ini satu tak. Karyan lurwe podo kok Waduh oh, rakyat ya po, jadi kelambi putih lagi go. Ngapunten bos, seragami lali. Garing-garing, mosok aja ku longgit les ke bus. Kek, kelambi putih itu. Ini kelambi ku tak umbah bos. Tapi tak ada meme ini so hilang loh. Jodoh das, aku mau pengen karyawan lor kalau ke kafe ini. Buat tiga kelambi anyar, beb, siapa? Ambilnya lo kelambi ini lawas, terus buluk kabe. Terus orang layak pakai. Iya bos, kelambi lawas ini panas yang tinggung, orang layak. Iya bos, mosok operasi paling gede-gede se-Asia Tenggara seragamnya ora masuk. Eh, kalau ini jenis nambah-nambah cash flow nih. Eh, ayo bro. Bagus-bagus, orang kaya wingi pegawai koperasi kok orang meyakinkan belas. Dek,
Penak tadi jeblok lagi nih. Murah kan dia tuh. Lah yang ini ki rasane kaya 20 neh, Bro. Eh, tapi ali kanggo sing titi. Iki Pak Biati di rumah tenanan rasa keprak kembro. Niki tukune nang dito, Bos. Soalnya berbayaran namanya itu si Jina aku buat acara kundangan-kundangan ini. Iki kemeja flanel lengan dawa kotak-kotak bahannya halus kambil cocok di ruang ruangan utawa di lapangan. Iya, bucah nom patut bunggrang yang patut dik. Lah terus tukunin yang didik. Eh Pri, iso liwat Shopee atau Lazada link ada di deskripsi. Dari Bos murah meriah nih kualitas orang murahan dan jenis sensasi lho yang saya ketel. Gas Pri, cocok di bergajian caruknya yuk. Ya tuh, ngerti ngono kan biar dong ngerti yang kualitasnya kalau gini. Nah yang nganggu kelambinya nih, ini wis ora perlu nganggu topeng Ariel. Awakmu wis iso gawe aku berfantasi. Cungkirmu lho. Wes mek, ora usah mbok tutup-tutupi yen kowe iki meteng. Aku takon, sapa sing ngeteni kowe? Jawaban jujur. Jalmu nih, aja mung nanya wae, cok. Sabar, Mi. Mek, mending kowe ngomong jujur wae lho. Sapa to jane? Aku kok curiga karo Petuk ya? Pirang minggu kepungkur kan cedake karo Petuk. Iya. Sampai arep ngajak rabi bareng kae to? Petuk. Telepon, kon rene wonge. Siap, Mi. Halo, tok ning ngendi kowe? Penting Rina ning kopi pangkon. Oke oke, cepat Rina. Piye-piye nek opo? Udah ngaji. Makan-makan iki aja. Jare suwi ulang tahun. Ulang tahun lambemu kuwi to. Jare Rina ya. Nyapo enak opo, Brek? Rasa mbek gobloki kowe. Kowe ngetengi memek to? Ngetengi memek kletramu iki. Kumplu opo piye? Ya, biar ora di wong. Lah nyatane memek meteng. Lepas meteng apa mesti aku yang ngetengi? Umplung ngono. Wis to, jujur wae lho. Awale ki mangabot, tapi percaya endinge bakal indah. Ndak kletamu iki, umplung ngono kowe. Aku gek kowe, Pri. Alah. Kapan lho aku awur memek iki? Aku lho urung sasi lho, urung panen kabil. Terus modal kuwi cilik apa? Wes, Mek. Muni yo, retu udu sing ngetengi kowe. Kayak siapa? Sobri! Waduh, Mi. Kok kancil ya? Kan kancil tukarannya karo Purwati. Iso uga, Til. Masuk logika ya. Teleponan bosmu, Pri! Iya, iya. Usah, Mi. Halo, Bos. Dikai neng kopi pangkor sekedap. Oh, nge. Ora, enek apa iki? Kok wani-wani mengundang juragan gede? Acara apa? Wes, rasa kakan nyumprus kowe. Kok tok sing metengi memek. Iso ora iso kudu mbok rabe wonge. Eh, Brek, nek muni rasa kirah-kirah kowe, ontran-ontran apa kowe? Iki juragan, Brek. Juragan. Lah yen juragan terus nyapa? Eh. Juragan sa, ora level aku nek ngicit ning kopi pangkon ini. Aku nek ngicit ya sekelas artis, ngerti ra? Sekelas pejabat. Mek, muni ya, Mek. Kancil bodo rasa wedi kowe iki. Muni ya, aja bisu ae. Sanes mi. Kancel udu, pletu udu, supri udu. Terus apa? Muni ya. Lah, suyat iki. Sah. Enek benere juga omonganmu iki, Dul. Masuk logika iku. Suyat. Aku piye pengen lu ya, kaya Purwati, duwe bojo sugih, omahe apik, taruntang lantung kaya ngono. Dek, urip kuwi kudu sepira dhuwure pencapaian. Kudu soal kowe badhe apa rugi. Kudu soal kowe menang apa kalah. Urip kuwi soal perjalanan. Bagaimana kamu menikmati perjalanan hidupmu itu? Terus piye ya carane menikmati? Apapun yang datang kepadamu, terima. Teko penak tomponen, teko ora penak ya tomponen. Teko lara tomponen, teko sehat ya tomponen. Iya, Janiat. Terus rumuse, kamu harus siap menerima dan kamu harus siap kehilangan. Kowe siap nampa penak, ya kowe siap kehilangan penak.
kowe siap ketekan musibah, ya kowe bakal siap kehilangan musibah. Dadi kabeh sing teko kowe bakalane ilang ya, Yat. Mbok kowe sing penak, mbok kowe sing ra penak. Iya to, yen sing teko nyang kowe kok tolak, kamu akan terasa sakit, kamu akan terasa tersiksa. Tek urip abot ngene ya. Dadi abot orane urip kuwi sing gawe sampean dhewe. Iya, Yat. Tadi ku malah rada tenang ini iki nambak wejangi ngono kuwi, rasane iki ayem. Ya syukur muga manfaat. Dek, aku janji. Pokoke yen aku wis oleh rezeki, ora suwe aku bakal ngrabi sampean. Tenan yo, Mas. Cekel omongan sampean. Rasanya kalau omongane su ya. Hancur kowe ya. Gini om, Pak. Gini on dasmu ya. Memek lo meteng gara-gara ndol-ndolmu sing liwar kuwi. Hehehehe. Omong apa, Pak kowe? Wis to, ngaku wae timbang urusane ra barbar iki kok. Pancet wae, Pak. Enggak ora iso dipercaya. Dik. Dik. Wes, ayo melu aku. Nyanti wes. Wes, aku nono ngarepe wong-wong. Yo, alah Yat, Yat. Dagangane Mbak Yumu iso mentolo mento kowe iki. Ora lo, Yat. Kira-kira kamu piye to kowe? Kabeh mbok gaglak ngono iki. Dang, baik cah. Nek wes tak batin aku mau mesti kowe pelakune, Yat. Liwar ke jaman biyen ora mari-mari kowe iki. Jal, muni ya. Biasane kakek membela diri. Aku wis berdamai karo awakku dhewe, Mbak. Aku ora peduli karo pembenaranku dhewe, gitu. Arep kok anggap salah monggo, arep kok anggap bener ya ora masalah, aku ora peduli. Mek, munio, suya apa utu? Utu, Mi. Utu, utu. Utu suyat, Mi. Apa? Utu suyat? Aduh, ya. Sepurane yo. Terserah, aku ora peduli. Siji tambah siji nek sing ngomong loro, siji tambah siji nek sing ngomong telu, siji tambah siji nek sing ngarani 11, aku ora peduli yo. Suwon. Lah suyat utu. Lah terus sapa, Cah? Lah kowe ku lho, Mbak, tek pekok timen, kur karek nekoki memek lho sapa sing ngetengi, malah nuduh sing bombo. Mek, aku janji, aku ora bakalan nesu. Kowe ngomong jujur, jane sapa sing ngetengi kowe kuwi? Janji, Umi. Janji, Mek. Asline iki ora sengaja, Umi. Kejadiane wis rong sasi punjul. Kek sing ngetengi aku. Aku, Mi, maaf. Jawaban sing tenanan sapa, Mek? Sri, Mi. Aku kegoda telah lene. Hancur, eh!